Terima kasih matur nuwun. Rumangsaku wayangan saiki beda karo biyen. Dadi nggih narik bocah nom-noman ya kaya ngene iki jenenge wayangan saiki ya ngene iki. Yen tah nom-nom kuwi mau seneng marang pagelaran wayang, lha iku terus diduduhke alur ceritane utawa diduduh ning ngene iki lho. Wong tuwa-tuwa biyen kuwi petung dina kuwi nganggo cerita wayang. Kok iso, Truk? Iya no. Ngono. Pecaing wuku kuwi mau ya kuwi mau saka pagelaran wayang. Kowe ya iso, Truk? Iso, janji ana sing nyuwun. Watu gunung kae Begawan Bagaspati kalawan Dewi Pasungdari kae. Kae hitungane dina, hitungane wukon kuwi ya saka pagelaran wayang kulit. Ngono, heeh. No. Sok mbenen arene neh lakone watu gunung. Rabi karo Dewi Sinta, kamangka kuwi mboke dhewe. Sinta kuwi? Heeh. Kuwi mboke watu gunung. Dirabi dhewe. Padha karo glendhok. Padha karo glendhok. Matur nuwun. Ah iki Mbak Bintari. Ya. Jumenenge Mbak Bintari diiringi nganggo apa kuwi jenenge kuwi lho, Truk sing apa kuwi cara Solo? Apa? Solo ki enek taman wisata apa? Taman Juruk. Taman Juruk. Taman Juruk Cok, ya. Engko terus lagi nek dur berasi meneh. Ya. Oke, Taman Juruk Cok. Ya. Taman Juruk, yuk. Oh, jadi pateni ya. Yuk, Taman Juruk. Duduk. Tak dung tak yuk. Yuk, tak dung tak yuk. Yang bonus dangdut. Bengawan Solo tua